Ora kuat munggah nggih, Pak. Udan Pak. Mau udan tok nggih satu-satunya pangeran nggih. Mengandalkan air hujan nggih untuk bersawan di sini nggih. Nggih. Oh, besar tentunya. Berarti rata-rata warga mriki niku bertani Pak Tani nggih. bertani. Selain bertani di rumah pelihara apa Pak jenengan Pak? Kambing. Oh, Kambing. Nggih. Untuk pakan kambing. Enak ngerumput niku nggih teng wono. Teng wono nggih. Kadang nanam ini jambak-jambak alasan iki nggih. Do dhewe-dhewe apa ngene wong seneni. Nggih. Wah, gadah wono jambak nggih. Nggih. Oh. Nggih nanam jambak. Nek napa Pak? Hutane niku perhutani napa Niku warga? Gedane bertani. Perhutani nggih. Bertani carane berhasil. Nggih. Jadi boleh dimanfaatkan warga nggih. Setiap panen yang penting Pasok. asok. Nggih, asok. Pajak niku nggih. Nggih. Tebe saya pergi. Nggih, nak jalan kaki nggih tebe ning modele sak niki motoran lah. Motoran ngeten iki nggih napa trail